videonya, jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya. Saya harap tidak poso iki wae padusan. Apa rong enek. Boro-boro mikir anak bojoku. Kami ku dhewe kok ngene gak kesanyar. Duit nyanti angel kaya ngene. Akeh rong taun lho nganu. Wis nganti apa-apa. Saya dipangan ora enak. Saya poso. Mbok menawa ngomongnya. Ayo, Mas Yanu. iya no. Ya ampun. Keren Mas saiki kowe. Yakin. Biasa. Polae Mbah Jiman nganda. Mas Yanu. Ini kan Pak, sampean ya tamu. Lungguh sing apik. Saiki bekas kopi tok men. Lho, kene maklum no Mas. Warung. Wah, lah wong kondang lho. Wah, metu. Wah, HP ya depan misalnya kayak ngene iki. Kandhane. Sugih saiki ya. Sopo? Sampean. Lho ya jelas. Tapi kaosnya kok ngene. Nyamar. Oh, Tapi sing penting iki aja ngasih tekan kene lho. lah piye? Pornografi ya. Ini sama kan sungguh bagus toh. Gandeng aku kira nganggoni adat ketimuran. Tetap yang namanya tamu itu raja. Lho iya no. Lah iki lho aku senenge karo kowe ngene iki lho. Kowe iki pinter. Suara ketemu nek malih iki apa lemu kowe sae. Oh, nemu. Nemu Mas. Irengmu teh ajek to. Kowe ora ngerti sing marai payu iki sing ireng. Oh, Pantek ora ngerti. iki jenismu iki ireng apa? Ireng amfibi. oh amfibi. Tak kira ireng dop. Ireng dop. Dop lagi di motormu. Lah iya nek ireng dop kan menges-menges piye ngono kae lho. Heeh. Ngene. Iya. Sampean tamu. Saya kok sik. Tangane lho. Sampean kan tamu. Iya. Saiki sampean pengen ngunjuk apa? Wih, dingarep. Kemajuan kowe ton. Sasuwene bojoku iki usaha kuliner jaya, Mas. Weh. 4 cabang sekarang. Bojomu saiki buka kuliner. Jenenge apa jenenge? Ada masakan Mama Wenan. Masakan Mama Wenan. Wes berbagai macam menu Mas disediakan. Iya. Ada ya salah satunya mungkin dari menu mana? Iki kok diiklanke engko. Engko wae lah iya makane penting iki mau kowe kan nawani minuman karo aku. Minumane sampean. Ada minuman yang berkualitas, bagus untuk kesehatan. Ada salah satunya mungkin jus. Wah, mantap iki. Mungkin kopi hitam. Yang ala Sumatera. Perjalanan darat 5 hari di laut, di atas laut 7 hari. Nyampe sini sekitaran setengah bulan Mas baru nyampe. Kopi Sumatera. Ngunduhe nganggo poso 3 dino. Luar biasa. Saya ngombe lho iki lho Mas. Contohnya iki lho. Ada juga wedang jahe. STMJ, WT Exter. Wes mana apa meneh? Kowe pengen apa? Anu. Nek juse sampean sebenarnya ngene iki mesti wong keren ini kudune jus ya. Iya nah lah kowe ngerti tampang-tampang. Ngene kan mesti ya jus to. Wah iki cocok karo hawane iki. Jus kangkung enek, sing bekas mau irisane tak sing sebagian tak nggo ngejuske karo mentok. Umpama diganti jus Lombok wae piye? Aja, Ora, dadi bardi. heeh. Heeh. Siram kirain. Iya masalah sing apik. Bojoku mau bar gawe kuwi lho buah iki lho Mas, macam-macam aneka buah itu. Kan yo sing gawe apa-apa Mas. Oh iya. Salah satunya nanti tak gawe ke jus karo sampean ya Mas. Jus nanas bosok. Luar biasa Mas. Daripada nanas mentah malah guguran kandungan. Heeh. Layak. Manis. Lambemu kuwi lho. Manis malah itu. Sok. Satu nganggo iki barang. Angkemu lho. Kawane apik. Kita kopi baik. Kopi hitam. Kita siap. Sesuai-sesuai. Tunggu sebentar. Iya. Tolong diawasi barang-barang saya jangan sampai ada yang hilang. Tamu adalah raja. Raja kira untuk gerak. Kokean. Oke? Oke. Tunggu sebentar ya. Siap. Wah, siap melayani tamu. Cok tamu. Wah. Wih, wah gino rokok 2 bungkus iki.
Ki rokok opo iki? Wah, iki rokok colongan mesti iki. Kopi sudah siap. Wah, pelayan yang seksi tentunya akan menambah aroma. Aku geli. Luntung. Nek sing teko ngono-ngono iki, wong wedok ngono iki rada kowe nek aku pengen muntah aku. Sumpah. Iki ampun. Ora iki apa kowe nyetok to? Ora nyetok dadi ngono lho. Trah Kusumo rembes madu. Dadi bangsa daharan ngantek unjukan berbagai menu siap sedia. Ora biasane gawe kopi kan ya rada sauntara. Heeh. Iki kok cepet men. Kono Mas, sampean butuh adus lho enek. Adus nganggo kopi lho enek Mas. Sik aku curiga. Piye? Iki aja jok tilas kaya ngene terus kok kobok-kobok iki banyu terus kongket meneh iki. Lah nek ora ngono wong dayaku kokean lho Mas. Lah ya aku rugi akeh. Iya ta? Mantep ta? Genah. Wong 40 punjul. Ki mau nganggo gula ora? Yo nganggo lah. Kok aku ngombe nyawang kowe kok dadi pahit ya? Mergo nek urusan pribadi Mas. Tuh. Ora terus ngene iki. Piye? Iki aku arep ngei informasi. Apa wi? Masalah iki Ramadan. Aduh, ki sakek mau tak renungi dhewe malah kene malah petak-petak. Lho kok malah Ya, tak hormati apa wi piye. kanca teko ki ya aja sering berburuk sangka. Dadi ya enenge rejeki ki aja sombong peh kowe aku rejeki saka aku. Rejeki iso saka kanca. Kaya aku teko rene ki arep ngei rejeki. Tenang, ya piye. Aku serius ya. Iki yakin aku. Lah iya wong ki rokok colongan mesti gitu ora. Itu ya. Sik, apa ngei rejeki Wis kopi wis. Lho. Kok iki beda? Iki ting kowe iki kita iki. Iki ngene lho. Wis ora iki rasa suwen. Heeh, piye. Aku rene ngei rejeki. Apa? Jare kan krungu-krungu nggonmu bojomu kan usaha catering to. Iya. Lah iki berhubung ya to. Heeh. Iki arep Ramadan. Iya. Wah, aku ki wis nyebar Nyebar apa? brosur no. Sapa sing butuh nggo buber hubungi saya. Lah saya kelingan wae kanca plenton. Kowe kepayon. Enek sing pesen kowe. Pesen aku tapi kan tak pesen ke kowe. Kok gak ke rencana engko. Ora, iki deal. Yakin? Yakin? Oke, mesti oke. Iki sesasi full. Dari tempat ke tempat, apa ke satu tempat? Dari tempat ke tempat. Iya. Luar kota. Cuman ora dalam kota. Cuman iki aku sanksi menumu iso ora iki lho. Apa? Iki sing pertama iki menune iki njaluk rica-rica kadal. Oh toh. Terus sing berikutnya iki njaluk tengkleng hiu. Iya. Terus apa neh? Lah kira-kira ki sanggup ora? Enek sing pesen jeroane ya nuno apa aku tak gaweke iki, Pak. Kangkung buton. Lah wis tak omongi to, wis genah, daftar menune ada. Lah kok kaya ngono tok tampa iki? Terus karemu iki piye? Rica-rica kadal lho, golek kadal siji kok dirica-rica. Lah jare kowe menerima semua orderan nggon iklan. Sing arep mbadhok rica-rica kadal ki lho terus nang ndi? Lah kancaku dedot doyan. Dedot ki. Wong winginane ya, Kang. Aku nyang dedot ki lagi madang lau sambel bawang. Oh, lalape Tak pikir lau ayam yo. Oh. Jebule lau percil. Ngerti percil? ngerti. Heeh. Bintang kondang sing Jawa Timur ki to. Kae cak percil. Oh. Percil ki nek sing besok aku selak percil. Ora mudeng wong Jawa Tengah, ora paham. Aku di bawah SDM ora. No wagino. Apa nu? Tak kandhani yo. Sesuk poso. Kandhani ora tau penak. Weh. Kowe iki lho dikandhani cah enom yo mbok sekali-kali dirungokke. Lah saiki tak rungokke piye? Kowe moro dengan baik saya terima, tak rungokke dengan seksama. Tak pikir iso menambahkan rezeki kanggo aku melalui panjenengan. Genah cetha-cetha menu sudah saya sediakan seperti itu. Lah kok malah menune kaya ngono terus tok tampa terus tok kaya aku iki lho. Lho kan yo jenenge eneng orderan mantane kowe iso apa nyanggemi ngono lho, iso nyukupi ngono kuwi lho. Saiki ngene wae.